Mbak, kenapa? Ayo, Rundre. Ayo Mbak. Ayo Mbak, ada sepeda Mbak, minggir dulu Mbak. Meninggernya sih Mas. Ayo Mbak, kenapa? Ayo, Rundre. Ayo Mbak. Ayo Mbak, ada sepeda Mbak, minggir dulu Mbak. Meninggernya sih Mas. Ayo Mbak, kenapa? Ayo, Rundre. Ayo Mbak. Ayo Mbak, ada sepeda Mbak, minggir dulu Mbak. Meninggernya sih Mas.